Kes. Wah, kes kes. Jajan jajan iwak urip, guys. Apa ya iwak cupang ya? Ini Mas. Ora pengen sing berwarna iki to no. Senengamu iwak cupang, iwak berwarna kuwi. Dereng ngenten lho, Mbak. Emang sedoso ya, Pak? Nggih. Kecil. Ayo Mbak Linda ke lo. Ayo Bu, ayo Bu. Untuk para hadirin sekalian. Thank you.
juara 2 lomba pilkada tingkat kabupaten. Beri tepuk tangan yang meriah. Dipanggil sama Bu Endang ya, Bu Endang. Pulang tasnya mana? Gak usah nunggu undiannya ya. Pulang. Jaluk iwane.